Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajmain. Qala al-mu'allif syarikhu rahimahumullah wa nafa'ana bihima wa bi ulumihima fid dharain. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Babut tasmiyati. Niku ta? Ndi? Oh, Kitabul Adzkari utawi kiku nerangno kitab pira-pira zikir. Kitabu Adzkaril Akili utawi iku kitab nerangno pira-pira zikire wong kang mangan. Wasyaribilan wong kang nginum. Asyurbu niku idkhalul ma'i. Dadi sing jenenge ngombe niku nglebokno perkara sing cair ilal jaufi marang jero. Niku jenenge ngombe. Is aktif lah. Aktif. Is aktif. Aktif lah. Lawal aqlu idkhalul jamid ilal jaufi. Sing jenenge dahar niku nglebokno perkara kang atos. Nah, niku jenenge dahar. Oke, atas. Pun. Dadi wong kang mangan, tapi nomor iku anu nggih. Damele al-akil wasyarib ngoten nggih. Nggih. Oh. Sebab wonten sing damel napa namine wasyurbi nggih. Wasyurbi. Oh. Kitabu Adzkaril Akli ngoten nggih. Wasyurbi ngoten nggih. Oh nggih. Mulane nggih wonten dijelasno wonten sing nggunakno masdar, lafadz masdar al-aklu wasyurbu, wonten sing nggunakno isim fa'il, wazan isim fa'il. Ini al-aklu adzkaril akli berarti pira-pira zikire mangan, wasyurbi ngombe. Zikril napa adzkaril akil wonge berarti zikire wong sing mangan. Pun wa babuma utawi iki kubab nerangno perkara yaqulu kang ngucap sapa man idza qurriba nalikane disuguhake ilahi marang man apa ta'amuhu panganane man. Rawaina fi kitab Ibn Sunni an Abdillah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhuma. Muga-muga ngaduhake bendu sapa Allah Gusti Allah anhuma saking Abdullah lan Amr ibn al-As. Dadi Abdullah niku putrane, Ibn al-As niku nggih. Amr ibn al-As niku bapake, Amrin. Anin Nabi saking kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Annahu satune kanjeng Nabi ku kana ana sapa kanjeng Nabi iku yaqulu ngendika sapa kanjeng Nabi fit ta'ami ing dalem panganan idza qurriba nalikane disuguhake kenging nalikane diparekake apa ta'am ilahi marang kanjeng Nabi ngucape ngeten Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Bismillah. Allahumma ya Allah barik mugi paring barokah sapa Tuhan. Lana marang kita fima ing dalem barang razaqtana kang wis paring rizki sapa Tuhan na ing kita. Nah niki ngeten nggih. Barokah niku ditangguhkan atau diarahkan at-taksir al-khissiyi
Ngoten. Dados yuhtamalu niki perlu kula jelasno nggih. Cik mboten napa? Mangke mboten salah pemahaman. Barokah niku pun tidak harus terlihat. Paham nggih ngoten nggih? Tidak harus terlihat. Tidak harus terlihat. Jadi yuhtamalu antakunal barokah bitaksiri al-hissiyi. Diarahkan wontene barokah iku kelawan akeh sing bangsa hissi. Hissi ku ketinggalan. Memang bisa. Barokah secara hissi niku saged. Barokah secara maknawi niku nggih saged. Nek maknawi mboten ketinggalan. Kadang tiyang lah ngoten. Kok gak barokah lho mboten. Mboten. Wonten barokah niku napa sih? Ziyadatul khair, tambah kebagusan itu barokah. Nggih. Lajeng at-taksir niku wonten al-hissi, wonten al-maknawi. Nek hissi jelas ketinggalan. Lah napa nanti wonten kama waqa'alahu sallallahu alaihi wasallam kasirun min dalika. Kata sangat terjadi nang ngene Kanjeng Nabi. Kama fi qissati Syati Jabir. Kaya nok contone wedhuse Jabir. Insyaallah nek mboten lepat niki cerita niki nalikane Kanjeng Nabi keduk-keduk Khandaq luwe lho ngoten. Mantun niku Jabir niku wangsul gorok wedhus cilik. Kali bojone dimasak nang saturono Kanjeng Nabi, aja ngomong-ngomong lho, bisik ana lho. Kanjeng Nabi tok. Akhire sahabat sing anu kabeh lu dijak kali Kanjeng Nabi. Nggih. Dijak kali Kanjeng Nabi. Kabeh niku. Sampai bojone Jabir niku, "Sampeyan niku piye?" Tekon kan, "Lho wis tak warai kan Kanjeng Nabi bengok mau. Undang-undang kabeh diceluk." Lajeng wis manten niku sing jenenge kendhil niku mboten asal didono kali Kanjeng Nabi. Aja didono. Lho niku kena dipangan wong tiyang 8 dosa teko pinten sak kendhil niku. Dicedhuk, teko wong 10 cedhuk, 10 cedhuk. Sampai ana wong 8 dosa niku. Lho niku makanan niku pancet mboten. Mboten apa? Mboten tambah nggih, mboten kurang, pancet. Lho ngoten niku jenenge barokah hissi. Barokah sing ketinggalan meripat. Ngoten. Nah iku ya rada repot kira-kira niku. Wa aqrasi Abi Talhah wa ghairi dzalik. Lah niku ya di antara setengah saking mujizate Kanjeng Nabi. Tapi iki saged. Malah kula nate wonten amsal cerita niku ya Allah. Pundi sing kula critani niku Yai pundi suruhan niku. Ya Abu Aman. Niku nek sekolah niku ngoten. Terus ngeliwet ngoten niku entonge disaki ngoten niku diceduki di piyambak. Piyambake beliaunya piyambak ingkang nyiduki niku. Ngoten. Lho saged ngoten niku barokah hissi. Ngoten nggih. Barokah hissi. Wa yuhtamalu ayyakuna bitaksir al-maknawi. Wonten barokah niku akeh secara maknawi. Contohnya napa? Fayajri ta'am majra ghairi. Panganan niku berjalan nok nggone panggonan mlaku liyane. Lho niku barokah. Jenengan gadah roti terus nggih, terus jenengan cuwil, jenengan paringaken tiyang separuh. Lho niku panganan sing barokah. Mboten dipangan dhewe. Nggih to nggih? Nggih. Yo kathah contone, napa mboten kathah. Pokoke sing bisa mlaku nang ngene panggonan mlakune wong liya. Pemane sing diparingi niku umpamane kok tiyang sing memang digunakan untuk kemanfaatan sing lebih besar, Mas. Contoh umpamane ana bocah pondok terus mbok dilungi saka sak bungkus napa. Nah, utawa dilungi mbok dhuwit 5.000 mbok pinten. Lah ngoten nah. Ngoten maksude niku. Lah saiki lho dhuwit senajan dhuwit 5.000 ditukokno jajan ya dipangan wong golek ilmu. Nulare itu mriku. Nggih, paham nggih? Nggih. Lah ngoten niku jenenge barokah
maknawi. Lah terkadang tiyang niku mboten nyawangi niku, mboten ngoten. Mboten ngoten nyawangi niku. Terkadang ngoten. Akhdan mimma qaluhu fi du'ai sallallahu alaihi wasallam, dengan mengambil dalil apa yang telah dikatakan oleh para ulama sangka dungane Kanjeng Nabi, limik yalil Madinah bil barokah, takrane wong Madinah didongakno kelawan barokah. Lho niku lak berarti kan mrentet. Nggih. Nggih, pun saged dipahami nggih. Nggih, terus memahami barokah niku pun napa? Pun terus kok secara hisi niku maknawi saged maknawi niku. Jadi Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzaban. Mulane Kanjeng Nabi niku menawi diparingi tiyang niku ngendikane dongane ngene. Barakallahu fi ma anfaqta wa fi ma amsakta. Muga-muga Gusti Allah paring barokah ing dalem perkara sing mbok nafaqahno. Gusti Allah muga-muga paring barokah ing dalem perkara sing kon simpen, sing kon amsakta niku, sing kon parane kon simpen niku ngoten nggih. Nah, dadi sekali lagi napa barokah niku pun napa diarteni secara napa hisi ketinggalan mawon, secara maknawi ngoten nggih. Lah sing kathah niku Mas Molaan. Nggih. Wa kinalan mugi ngreksa sapa Tuhan nah ing kita. Wakinan niku wako yaki wikoyatan wa maukon fa wa wakin wa dzaka maukin qi niku wis tunggal tok huruf e pilamar. Wakilan mugi ngreksa sapa Tuhan nah ing kita adzaban nari ing siksa neraka. Lah niki fihi talabu ma yata'allaqu bil akhirah, yaiku dilalae wakina adzaban nar niki seseorang niku dituntut nggih njaluk suatu perkara sing ana hubungane kalih akhirat. Lah nek mangan niku lak urusan apa? Weteng, urusan weteng ya urusan donya. Nah, tapi ya aja lali wakina ada benar. Nek kula ngarteni terkadang mboten ngoten. Wakina ada benar niku. Terkadang tenggene rezeki sing dipangan niku wau gek titikake ana napa? Kecampurane. Ngoten lho. Dadi terus njaluk napa? Njaluk reksa saka neraka. Ngoten. Dodolan sak dodolan mawon e. Pamane dodolan beras kecer siji ya. Lho, ngurangi timbangan. Lah ngoten ta nggih? Nggih. Bismillahi mangan sapa ingsun kelawan nyebut asmane Allah. Nah, malahan tengene carae dijelasno wa innahu yambaghi lil insan alla yaghfala an talabi dzalik. Seharusnya seseorang manusia niku boten lali sangka golek perkara sing hubungane kalih akhirat. Ya aja masalah perkara hubungan donya mawon, ngoten. Fa alaihil madaru wa taqdimu ma yata'allaqu bi hadhihi dar minal barakah fi rizqi. Lah sakniki ngeten, apa kok dhisikno bima razaqtana, wakina kok didikarekno. Ngeten, sebab rezeki niku bisa nekakake marang pertolongan saged nglakoni ngamal soleh. Ayo sakniki umpamane tiyang niku terus keluwen. Arep dikongkon ibadah ya males. Nggih to nggih? Nggih. Nah niku ngoten, arep dikongkon ibadah ya wis rada males. Rada males. Terus napa? Jaluk barokah fi rizki niku li anna yusilu ma'at taufik ila masalihi tilkad dar fa inna nafsahu allati hiya matiyatu fi hadzal safar innama qiwamu wa dawamu naf'iha bi hadzal ma'ash war rizqi. Terus rezeki niku ngeten nggih. Njaluk rezeki dhisik baru terus mangke terus hubungane kali akhirat niku terus dadi jejeg ngoten nglakoni niku. Babu istihbabi qauli sahibit ta'am, utawi iki bab nerangno amrih disunatake ucapane wong kang duweni panganan. Lidhi fanihi, ngoten nggih. Lidhi fanihi marang pira-pira tamune sahibut ta'am. Terus ngeten tuan rumah sahibut ta'am niku disunatno ngomongi nanggone tamune.
Inda taqdimit ta'ami indal nalikane nyuguhake panganan. Nek cara mriki terus pundi? Mantun disuguhi ngombe, monggo didahar. Lho ngoten lho, maksude niku ngoten. Maksude niku ngoten. Dibuka toplese, monggo didahar, monggo dinum ngoten. Wa kulu. Dadi ngucapno apa? Istighbabu qali sahibi alidhifani inda taqdimi ta'am. Kulu ing lafat kulu. Kulu mangano sapa sira kabeh. Au ma utawa lafat fi maknahu kang tetep ing dalem sepadane kulu. Semakna kulu. Lah napa cara mriki? Monggo. Lho ngoten monggo niku karepe napa monggo didahar. Ngoten lho. Iklam ngerti sapa sira ana satune kelakuan iku yustahabu disunatake li sahibi ta'am. Keduwe wong kang duweni panganan. Kebaya kula yen to ngucap sapa sahibut ta'am li dhaifihi marang tamune sahibut ta'am inda taqdimi ta'ami indal nalikane nyuguhake panganan. Ngucapake disunatake bismillahi ing lafat bismillah. Monggo didahar kalian maos bismillah. Ngoten ta kira-kira. Didahar ngoten mawon niki wonten kadek monggo bismillah ngoten. Dipangan kon dianu maca bismillah dhisik ya. Nek kula teng santri-santri ngoten. Kaya aja lali maca bismillah dhisik lho ngoten. Lah nek tamu mesti ngoten. Monggo didahar. Empun lali bismillah riyen. Mboten napa-napa to ngoten niku termasuk. Micare wong sing dianu wis gerang kali diwuruki. Lho durung mesti gerang niku ngerti. Utawa ono kalane lali. Tiyang niku ono kalane lali. Niku jenenge tiyang mboten kadang mboten kulino ya lali. Nah niki kadang ngoten bismillahi ing bismillah. Au kulu utawa mangano sapa sira kabeh. Awis sholata utawa ngajak. Nah sholatan niku ndonga. Lughatan niku ad-du'a. Nah niki teng dijelasaken as-sholatan niki niki napa namine niku di memperno maknane niku nggih napa ngajak. Wis diwanani ngajak. Menawa sholatan mosok mangan disuguhna taman kongkon salat mboten. As-sholata ngajak au nahwa dzalik utawa sepadane mengkono-kono kulu awis sholata au nahwa dzalik minal ibarati saking pira-pira tetembungan ibarat al-musarrihati kang mertelake bil izni kelawan izin. Pokoke lafaz sing mengarah kepada izin ngoten mawon. Monggo. Nah ngoten mawon. Bisyuru'i ing dalem tumandang fil akli ing dalem pangan. Ngeten Pak, ngeten nggih saged. Pun sedaya ta ampun angsal sedaya. Lha ngoten niku nggih. Artine kan ya nek saleh kabeh ya nang didahar. Ngoten. Wala yajibulan ora wajib wa hadzal qaulu iki qaul. Nek jenengan nangen-nangen nggih kados ngeten iki nggih. Cara istilah sakniki. Napa ngoten? SOP. Lho zaman biyen wis ana SOP ne. Standar napa niku? Operasional prosedur. Standar operasional prosedur. Saiki tok istilahnya zaman SOP. Biyen pun wonten tapi mboten wonten istilah SOP. Dadi napa nggih pun wonten kabeh. Misale iki jenenge ana SOP ketinggalan niku wis kalah karo biyen. Ngoten. Malah iming-iminge niku disunatno. Nggih to, iming-iminge disunatno. Artine disunatno kan dilakoni kan oleh ganjaran. Ngoten. Dilakoni oleh ganjaran. Nggih niku lanang lho. Iya, biyen niku wis ana SOP ning kabeh. Standar operasional prosedur niku nggih. Wala yajibulan ora wajib wa hadzal qaul bal yakfi balik cukup apa taqdimut ta'ami nyuguhake panganan ilahi marang dzifanihi. Lho, ngeten iki mboten kedah diucapno mboten wajib. Tapi cukup disuguhno niku berarti tamu niku pun gadah hak untuk memakan. Cuma kadang nggih mboten di manggakno iku terus gak ro mangan ngoten lho nggih, gak enak kabeh. Lho ngoten lho nggih. Iya nek sing tuan rumah iku wong ngerti ngoten. Nek gak ngerti metu suudane. Durung apa-apa kok
Durung dipanggakno kok wis padahal sing tuan rumah gak manggak-manggakno. Ngoten ya. Nggih. Dados nek pun dicogohno nggih kenging dimaem niku. Lah ampun disuudoni ngoten niku. Wong wis disugono kan berarti nggih diidini. Walahum lan iku kedue dzifyanihi napa niki pundi? Dzifanihi al aklu utawi mangan. Bi mujarradi dzalika kelawan murnine, kelawan meligine taqdimut ta'am. Murni disugono niku pun angsal didahar. Min ghairi istiratil qauli lawan tanpa den syaratake pengucap. Gak usah monggo, gak usah. Ayo didahar, mboten usah ngoten. Niku pun punya hak. Ngoten lho, nggih. Wa qala ngendika sapa ba'du ashabina setengah ashab kita, ashabus Syafi'i. Cuma wonten ashabus Syafi'i sing mboten ngangsali. La buddha ora kena ora apa min lafdin saking lafat yaiku rupane kulu lan sak piturute. Waswabu utawi kaul kang bener iku al awwalu iku kang pertama. Wama utawi hadis waroda kang tumeka apa ma fil ahadisi ing dalem pira-pira hadis as-sahihati kang sahih min lafdzil idzni sangka lafat idin. Dene kok hadis-hadis sahih sing nerangno lafat idin harus ada izin. Nah itu hadis itu diarahkan hukum sunnah. Paham nggih? Nah, jadi diarahkan hukum sunnah. Artinya mboten ngoten nggih. Napa? Mboten kathik monggo, mboten kathik ayo dipaham. Ngoten niku wis cukup. Ngoten. Fi dzalika ing dalem mengkono-kono syuruk iku mahmulun diarahkan alal istighbabi ing atase disunnahake. Bab tasmiyati utawi iku bab nerangno lho niki malahan wonten anu niki wonten perkara sing menarik niki. Qala jam'un yahrumu 'ala dhaifi ayyakula fauqa syiba ngenging fauqa syabi nggih. Dadi haram miturut golongan ulama niki. Haram atas tamu mangan sak ndukure wareg. Mboten kenek. Sak ndukure wareg niku mboten kenek. Wa allalahu Ibnu Abdissalam binti Fa'il idzni al-lafdi. Tapi Ibnu Abdissalam itu memberikan alasan nek memang mboten wonten izin secara lafzi sangka sing duwe omah. Lah nek sing duwe omah monggo ayo disketsaken, ditelas-telasaken monggo mboten napa-napa. Embo meniku mboten napa. Lah niku lak izin secara lafzi. Nggih, saged paham nggih? Nah, niku Ibnu Abdissalam memberikan alasan tidak diperbolehkan itu nek memang bintifa'il idzni al-lafzi wal urfi dan secara uruf adat. Ngoten. Wa fil imdad yadharu dzabru syibalah. Tengene kitab al-imdad nggih. Batasan wareg niku sak pira? Bi ayyasira bi haitsu la yastahi dzalikal ma'qul. Sekirane dhaif tamu niku pun mboten wonten kepinginan dateng perkara sing dipangan. Niku pun wareg. Lah nek maceme wae terus kepingin iko ngoten nggih. Nggih kenek berarti. Nggih. Senajan wetenge niku napa? Ketoke pun mboten kamot. Tapi ya mergo kepingin mawon. Nah ngoten. Lah wal kalamu, lah pembahasan iki fi man lam ya'lam ridhal malik bi aklihi. Nek pembahasan iki nek memang tamu niku mboten ngerti ridhone malik. Tapi nek umpamane ngerti ridhone malik ya mangan sak warke ya mboten apa-apa. Artine ngeten, kadang tiyang lho ngeten ya. Uli maridho niku ngeten lho, diweruhi ridho niku.
tiyang niku karaktere wonten sing gampangan, wonten sing angel. Nggih to nggih? Ana wong niku sandale dienggo ngoten niku pun mboten seneng. Aja to dienggo dincik ngoten mawon pun. Lho, lha ngoten nggih. Kadang tiyang niku dijejeri kena klambine ngoten niku pun mboten seneng. Mepet-mepet lungset kabeh. Lho ngoten niku. Wonten sing ngoten niku nggih to nggih. Karakter tiyang niku beda-beda. Wonten sing mboten ngoten. Wong ana sing gampangan seru. Sampai terkadang barang ini lho. Napa? Dipangan wong liya niku wis mboten duwe ati ngene-ngene. Nisbate umpamane duwe wit pelem ngono, dipethiki wong lho wis karepmu. Lho ngoten kadang ngoten tiyang niku. Ana sing mboten ngoten niku. Lah ngoten niku saged didamel ukuran hukum. Saged didamel ukuran apa? Hukum. Menawi uli maridahu mboten masalah. Umpamane tiyang niku gampangan sandale dienggo ngoten nggih mboten napa-napa. Niku lak jenenge uli maridahu. Artine hukum tetap hukum gasap tapi mboten dosa. Paham nggih? Jenenge gasap wong gowe wong liya. Tapi menawi tiyang niku wah wong iki gampangan ridho dienggo. Mboten masalah. Ngoten. Nggih. Tapi nek pun mboten uli maridahu, mboten diketahui ridhone, mboten kena. Lah tamu nggih ngoten, sahibul bait nggih ngoten. Kadang ana tamu mangan sak karep muntek-entekno. Lah ngoten niku kadang wonten wong sing mboten kathik duwe ati ngene-ngene mboten wonten. Tapi ya ana kadang disawah, kadang dideleng teko jero omah. Wah, ngoten. Dadi nek ana mangan napa? Jipir mboten seneng ngoten nggih. Nggih wonten ngoten. Karakter tiyang macam-macam. Lah, pembahasan ngeten iki fi man lam ya'lam ridal malik bi aqli farqa sifat. Wa illa kana kal aqli min malihi. Nah nek weruh uli maridahu ya kaya mangan kaya weke dhewe sakarepmu. Nggih, saged dipahami nggih? Nah, ngoten. Dari pembahasan iki nggih dibatasi ngoten niku. Niki menarik niki. Jadi tamu mangan di atas melebihi napa? Kenyang wareg niku haram. Ngoten. Nah, tapi Ibnu Abdissalam membatasinya dengan alasan kalau memang tidak adanya izin secara lafzi atau urfi, kebiasaan. Nah, ini ono izin lafzi atau urfi. Biasae wong iku masih dintek-entekno ya ora apa-apa. Ngoten lho ngene urfi. Lah iku pembahasan kados ngoten niku. Ini namu nang roh tamune wis biasa ngono. Toples tok ngarepe glinu dintekno sampe entek niku mboten apa-apa. Mari toples liyane dibuka mari dipangan. Nggih. Lho niki teng mriki nggih niku SOP. Nggih. Babut tasmiyah indal akli wasyurbi. Warawaina lan ngriwayatake sapa ingsun fi Sahihil Bukhari wa Muslim. Dalam kitab Sahih Imam Bukhari wa Muslim. An Umar ibn Abi Salamah sangka Umar bin Abi Salamah radhiyallahu anhuma qala ngendika sapa Umar bin Abi Salamah qala ngendika limarang ingsun sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sami nyebuta sapa sira Allah ing Gusti Allah. Jadi sami nyebuta sapa sira Allah ing Gusti Allah. Lah nek wis mari ngono, wakul lan mangan sapa sira biyaminika kelawan tangan tengen sira. Lah niki ngeten nggih. Tenggene bahasa istilah bahasa niku wonten at-tasmiyah, wonten nggih. Terus qala Ibnu Hajar fi Syarhil Ubab dan terus fi babi arkani shalah at-tasmiyah qalu bismillah. Terus ngeten. Teng istilah bahasa niku, niki bahasa niki. Miturut Ibnu Hajar fi Syarhil Ubab niku. Nek bab rukun salat. Wonten istilah tasmiyah, wonten istilah basmalah. Nek tasmiyah niku miturut Ibnu Hajar niku cukup bismillah ngoten mawon. Mboten mawi
Ar-Rahmanir Rahim. Nggih. Tapi menawi istilah basmalah niku qaulu bismillahirrahmanirrahim. Dados qala Ibnu Hajar fi Syarhil Ubab kula waca nuwun. Fi babi arkani shalah. At-tasmiyatu qaulu bismillah. Jadi sebute tasmiyah, berarti tak ndukun mau babut tasmiyah. Berarti nggih maca bismillah. Ngoten mawon, wis cukup. Nggih hasil kesunatane. Ngoten lho maksude niku. Nggih. Nah, terus wal basmalatu qaulu bismillahirrahmanirrahim. Pun intaha, rampung niki. Lah terus wonten pembahasan ngeten. Wa dhahiri. Nggih, dhahiri tembung niku. Minat tasmiyah huna nggone kene bab tasmiyah niku zikru ismillahi ta'ala. Nutur nyebut asmane Allah allazi aqalluhu bismillah. Titik-titike maca tasmiyah niku bismillah wa akmaluhu bismillahirrahmanirrahim. Nggih, saged dipahami nggih? Artine berarti napa? Babut tasmiyah mriki nek paling titik di maca tasmiyah ya bismillah ngono wae cukup. Ya hasil napa? Kesunatane maca tasmiyah. Nek kepingin sing sempurna nggih bismillahirrahmanirrahim. Indal akli indal menaikani mangan wasyurbi. Lah lajeng Umar bin Abi Salamah niki digendikani Kanjeng Nabi. Ngendika, nah, qalali digendikani Kanjeng Nabi, sami nyebuta sapa sira Allah ing Allah. Lah, al-amru fihi lin-nadbi wa yasunnatu kifayah. Sunat kifayah kian. Sunat kifayah. Kene apa sunat kifayah niku? Dadi ngeten, umpamane nggih lengseran, ana wong 5, wong siji tok maca bismillah pun cukup. Niku jenenge sunah napa? Kifayah. Nek sunah ain masing-masing seseorang itu masing-masing individu itu disunatkan. Sami sebenarnya fardu ain, fardu kifayah kali fardu sunat ain, sunah kifayah niku sami. Ngoten. Nek fardu ain niku lak ngeten, masing-masing individu mukallaf, masing-masing napa satuan-satuan mukallaf niku fardu wajib. Nggih. Tapi nek fardu kifayah niku hanya cukup dilakukan satu orang mukallaf semuanya jadi gugur. Sami kali napa? Sunnah kifayah, sunnah ain, sunnah kifayah. Ngoten. Lah kados napa namine sunnah ain niku dos pundi? Sunah ain nggih masing-masing individu disunahkan untuk melakukan iku. Nah nek sunah kifayah, contone kados niki, pamane buweng ngoten nggih, salengser terus kok napa salah siji tok niku maca bismillah, berarti sisae niku apa? Gugur ngoten. Lah sunnah ain niku contone kados azan barang niku. Nang masjid ya azane siji mawon. Nah ini adzan ana jamaah 5 adzan kabeh. Nggih. Ya, pun. Terus sunnah kifayah. Fala kama sayati. Wala khilafa fi anna tasmiyah fi bad'i kulli amrin mahbubun sunnatun muakkadun. Tidak ada khilaf tiap-tiap perkara ingkang disenengi. Dadi napa namine kullu amrin dzibalin. Tiap-tiap perkara yang duweni tingkah bagus nggih sunnatun muakkadun disunatkan untuk bismillah. Terus kullu amrin dzibalin la yubda'u bi bismillahirrahmanirrahim fa huwa aqta'u wa fi riwayatin fa huwa abtaru. Pedhot barokahe. Terus perkara sing apik maca bismillah. Sedaya mawon mboten dahar mawon. Wa kullan mangano sapa sira, biyaminika kelawan tangan tengen sira. Lah tangan tengen iki nggih napa namine nggih sunah ngoten. Lah lan mboten kena diremehno nggih, mboten kena diremehno. Lah jenengan nanti krungu hadis ana wong
mangan nganggo tangan kiwa, ditegur karo Kanjeng Nabi, dikongkon mangan tangan tengen. Ngomonge gak mampu. Didongakno kaya muga-muga gak mampu temen, mboten saged ngangkat ya. Nggih. Qala Al-Hafidz, lho malahane iki. Mangan tangan tengen niku napa namine? Ono sing ngarani wajib. Qala Al-Hafidz wa yadullu 'alal wujud wa warada al-wa'id fil aqli bishimal. Ono hadis sing menerangkan ngancam mangan kelawan tangan kiwa fi sahih Muslim. Nonggone kitab Sahih Muslim. Anna Nabiya sallallahu alaihi wasallam ra'a rajulan. Kanjeng Nabi nate ningali wong lanang yakulu bisimalihi mangan kelawan tangan kiwane. Faqala qul biyaminika. Mangan kelawan tangan tengen. Faqala la astati gak kuwasa, mboten mampu. Faqala Nabi la istatokta, muga-muga awakmu gak mampu. Fama rafa'aha ila fihi ba'du. Sak badane kendikane Kanjeng Nabi ngangkat tangan niku mboten saged tiyang niku. Lima lam yakun fi tarkil alqi bil yamin uzrun, mergo ninggal mangan kelawan tangan tengen mboten wonten uzur. Nah, terus jawabe napa? Nggih. Jawabe napa namine gak mampu ngoten. Ya karuan pamane kok ana uzur mboten anu kaya Nabi lho ngoten. Bal qasada al mukhalafah da'a alaihi fasallat yadahu. Nah, Kanjeng Nabi mergo napa nulayani syariat ngoten. Akhire Kanjeng Nabi ndongakno fasallat mengko jempe. Apa yadu jempe niku mboten saged ngangkat. Wal aqlu bil yamin. Fasalat yadu wal aqla bil yamin li anha aqwa ghaliban. Ngoten. Nggih, ajeng terus mantun niku tengen niku nggih napa? Nampani tangan tengen niku ahli swarga. Nggih, ahli swarga. Nampani catetan tangan tengen niku ahli swarga. Warawaina fi sunani Abi Dawud. Wonten sing ngarani mangan tangan tengen menawi mboten wonten uzur, mboten wonten darurat niku wajib. Ini berdasarkan hadis niki perintah. Nah, perintah niki wonten sing martani perintah ala sabilin nadbi sunnah. Nah, ini perintah kan ini ya dulu alal wujub. Al amru yaqtadi alal wujub kan ngoten. Rawaina fi sunani Abi Daud Tirmidzi an Aisyah radhiyallahu anha qala dawu sapa Aisyah qala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza akala nalikane mangan sapa hadukum salah siji sira kabeh falyadhkur mongko ilinga sapa ahad ismallahi taala ing asmane Allah taala fi awalihi ing dalam kawitane akal. Memang ngeten nggih, iling niku nggih kudu sing sering kula terangna niku sak badane ning sadurunge niku eling, nek tengah-tengah perjalanan eling, sak badane nggih eling. Ngoten, badhe budal ngoten nggih eling Allah. Nek tengah dalan eling Allah, mulih nggih eling Allah ngoten memang. Anik saged ngoten. Lah niki nggih idza kala hadukum falyadhkur ismallah ing asmane Allah taala fi awali ing dalam kawitane akal. Fa inna siya mongko lamun lali sapa ahad ayadhkura ing yen to nyebut sapa ahad ismallahi ing asmane Allah taala halimulur Allah fi awali ing dalam kawitane akal nggih. Fal yakul mongko becik ngucap sapa ahad bismillahi awwalahu wa akhirahu. Bismillahi mangan sapa ingsun kelawan nyebut asmane Allah awwalahu ing dalem kawitane akal wa akhirahu lan akhire akal akhire mangan. Lah niki fa innasiya nek lali. Lah nek jarak terus pundi? Nek ora ngerti terus pundi? Lah niki ashabus Syafi'i madakno lali kelawan jarak utawa napa ora ngerti. Dados wa al haqqo ashabuna asy-Syafi'iyah bin nisyan madakno ma ing barang idza ta'ammada nalikane jarak sapa man au jahila utawa ora ngerti sapa man. Dadi umpamane nggih badhe nedha eling maca bismillah mboten maca jarak kan ninggal mboten maca. Lho nek tengah-tengah terus kok berubah napa?
berubah pikiran maca bismillah awwalahu wa akhirahu. Ngoten nggih. Sami kali niki kelbu hadis niki. Ngoten. Nggih, kelbu hadis niki. Utawa orang ngerti, terus orang ngerti ngeten. Mangan wis mboten angger dipangan. Nah wis maca bismillah. Lho, mangan katik maca bismillah. Yo iya lho. Lah terus nek tengah-tengah man bismillah awwalahu wa akhirahu. Lah, nek tengah-tengah niku mboten kudu nek tengah-tengah pas. Nih wonten kitab-kitab niku selagine sing arane tangan iki dereng diapakno? Dereng ditilati. Nggih, saged paham ya? Dereng ditilati. Dadi tangan iki kan gek jubrat napa? Mangan mboten maisa kan mesti jubrat. Wis entek apa sing nok piring wis entek mamane. Nggih to nggih? Mari ngono kok. Lho aku malah durung bismillah. Iki dereng di napa diklamuti ta istilahnya. Dereng dimut ngene. Gek disunatan niku. Bismillah awwalahu wa akhirahu mbek diklamuti ngono. Nek wong nyawang ya rada napa? Padahal niku barokah pangan bisa jadi teng mriku. Ngoten. Barokah tangan kadang barokah makanan kadang teng mriku. Qala dawuh sapa At-Tirmidzi, kadang wong tuwa ngoten niku, ero ngoten niku wis mulai awal wis dipetaki. Wah, jijik ngono wae. Lho ngoten. Padahal ngoten niku mboten semrap nek ngoten niku napa? Syariat. Ngoten nggih. Qala At-Tirmidzi hadisun hasanun sahih. Wa rawaina fi sahih Muslim an Jabir radhiyallahu anhu qala dawuh sapa Jabir, sami'tu krungu sapa ingsun Rasulullah ing Rasul sallallahu alaihi wasallam yaqulu haling ngendika sapa kae Nabi, idza dakhala nalikane mlebu sapa rajul wong lanang baitahu ing omahe rajul, adzakara mongko nuli eling sapa rajul Allah taala ing Gusti Allah taala inda dukhulihi indal nalikane mlebune rajul, wa inda ta'ami lan indal nalikane panganane rajul. Jadi kae Nabi nek ana wong lanang niki mboten lanang mencakup wong wadon sedaya. Ngoten lho nggih. Nah, dados sedaya, dados pun diarteni wong lanang iku lah didominasi wong lanang tok mboten. Ngoten niku nggih aglab ta ngoten niku dados kaprahe ngoten nggih. Nah, tapi nggih mboten kedah di terus wong lanang mboten, wong wedok kalih bagian mboten. Kala mongko ngendika sapa setan, ngucap sapa setan titik loro. Lama bita lakum wala asya'a. Lama bita ora ana nggon nginep iku maujud. Sing dimaksud setan iki insyaallah nek mboten lepat, sing dimaksud setan niku sing mboten lepat iki iblis dadi napa? Pentolane tokoe ngomong nang gone anak buahe. Dadi begitu ana wong mlebu omah maca bismillah mangan maca bismillah, ah iblis iki ngomong nang gone anak buahe wis gak ana nggon nginep. Turun nang jaba kono. Lho ngoten. Gak ana mangan sore kono, ndelek nang jaba kono. Ngoten. Ndelek sing gak maca-maca bismillah kono lho ngoten. Artine napa? Nggih bismillah niku benteng saka ngriya. Lah ngoten ta nggih. Bentenge omah. Ya bentenge napa? Makanan. Malah ning ngene teng kula eling teng ngajeng nika. Setan ngrewangi iku temenan. Ngrewangi mangan. Mboten kok seranu. Buktine napa? Setan niku nalikane krungu azan niku mungkur wala huzuratun. Duwe entut gedhe. Lah wong entut iku berarti kan nang jerone ana apane? Ana makanane. Nek tengene dhuwur hadis dhuwur niku ngoten. Kula semrap niku. Oh berarti iya setan niku ngentut. Mbek ngentut mungkur mbek ngentut iku. Wong jenenge wong ngentut ya berarti napa? Mangan. Ngoten. Jadi setan itu ya mangan temen. Mulai jare wong maca bismillah, cek gak direwangi. Setan itu bener. Ngoten. Mak bahasa mawon ngoten. Cuma rai sakniki diomongi, endi kok ana ngene kok. Terus ngaten. Nah niki sing kula terangno wau niku. Terus niki barokah niku ngeten. Terus lafate hadis ngeten. Qala an Anasin qala Anas amaro Abu Thalha Umma Sulaim. Anas niku nek mboten lepat nggih anake Ummi Sulaim niku nggih putrane. Abu Thalha perintah dateng Ummi Sulaim antaja'ala lin nabi ta'aman.
supaya gawe diaturaken dhateng Kanjeng Nabi makanan yakulu minhu summa ba'asani Abu Thalha ila Rasulillah. Banjur Abu Thalha niku ngutus dhateng Anas bin Malik pareng Kanjeng Nabi. Fa ataitu fakultu ba'asani ilaika Abu Thalha. Nah, niku pun dipesen. Nah, gawe panganan niku kanggo Kanjeng Nabi lho ya, kanggo Kanjeng Nabi tok. Aturana Kanjeng Nabi, ngoten. Lajeng Anas bin Malik itu ngendika dengan Kanjeng Nabi, kula diutus kalian Abu Thalha. Abu Thalha niku mboten lepat iki bapak kualon ta. Kula diutus kali Abu Thalha dhateng panjenengan nek menawi Abu Thalha niku nggih atas perintah Abu Thalha nggih estrine Ummu Sulaim niku ndamel makanan damel panjenengan linafsika khosotan. Damel khusus panjenengan. Mumpun kondo-kondo liyane. Lho cara gampangane ngoten. Faqala la alaika ora bagi awakmu ngene iku. Intolik wis budalan mulih. Lajeng intolaku. Kamu budalan Kanjeng Nabi sak sahabat. Ngoten. Mboten kliwat nggih. Faqala Kanjeng Nabi lil qaumi umum. Ayo ngatek-ngatek kabeh. Abu Thalha gawe panganan katanya. Wantolako mongko budalan Kanjeng Nabi wantolaku ma'ahu. Mongko budalan kaum bareng Kanjeng Nabi. Niki wonten sedaya niki jumlahe nek mboten salah niku wonten 8 dosa. Falakina Abu Thalha fit thariq. Banjur ketemu ing kita sapa Abu Thalha fit thariq. Faqala ya Nabi Allah. Abu Thalha ketemu nang dalan kali Kanjeng Nabi rombongan sahabat sing 80 niku. Ya Rasulullah, innama sana'tu laka ta'aman li nafsi khassah. Kanjeng Nabi, mula masak niku namung damel jenengan tok e. Jare Kanjeng Nabi, la alaika, gak kanggo awakmu. Aku gak melu ngono. Jare Kanjeng Nabi, gak melu niku. Kok ono masak kanggo aku tok. Yo kabeh. Ngoten. Intalik wis awak budalan. Pantolaku waji abit ta'am fa wada'a Rasulullah yadahu fit ta'am. Kanjeng Nabi niku nyelehno astane niku tengene lukure panganan. Wasamma alaihi. Terus Kanjeng Nabi maca bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Tsumma qala idzan li asyratin. Ayo maju. Ngidini wong 10 maju. Wa udzina lahum. Wis wong 10 diizini maju. Wa qala lahum kulu bismillah. Ayo maca bismillah sih. Pangan bismillah. Pakalu hatta syaba'u warak mundur. 10 mana 10 rene mana maqala idzan li asratin rene wong 10 maca bismillah sik maca bismillah lho sampai kena dipangan wong 80 wa summa fa'ala dzalik bisamanina rajulan summa akala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa akala ahlal bait wa taraku suron ke ono sisae niku. Jajal mawon ditiru. Jajal mawon ditiru. Nek kula nate pirsa yai nggih. Nggih niku nggih bisa jadi barokah hisib bisa mana. Ini kula semrap yai niki ngliwet-ngliwet ngoten niku wis manten niku mlampah ngoten niku. Sego ngoten dicawuk ngoten diumpul-umpul terus dimplok ngoten di dahar. Yo mbek maca kira-kira yo maca niki lho bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ta'amina bareng ngoten kira-kira. Ngoten. Niku nek anu kiai kula mboten yai. Kiai kula mboten. Terus di dahar ngoten mawon terus mbek mlampah jupuk maneh. Angger napa panganan niku di anu dijupuki ngoten terus dijupuki terus di dahar ngoten niku ngoten. Ya kira-kira kali maca-maca niku bismillahirrahmanirrahim Allahumma barik lana fi ta'amina bareng ngoten kira-kira. Ngoten. Kira-kira ngoten kira-kira. Dados setan niku muni lama bitalakum wala asya'a lan ora ana makanan sore iku maujud. Wa idza dakhalana al-kalimul busaba rajul falam yadhkur monggo ora eling sapa rajul Allah taala Gusti Allah taala inda dukhulihi indal malaikani melbuni rajul qala monggo ngucap sapa setan adraktum nemu sapa sira kabeh almabita ing nggon nginep wa idza lam yadhkuran ora nalikane ora nutur sapa rajul eling sapa Allah taala Gusti Allah taala inda ta'amihi ing dalem sandinge ta'am panganane rajul kala mongko ngucap sapa napa namine setan
adraktum nemu sapa sira kabeh almabita ing nginep nggon nginep wal asya lan nggon lan makanan sore niki nek jenengan enget khusus enget tiyang badhe kumpul estrine niku nggih maca bismillah lah ngoten ta cek gak direwangi setan lho berarti napa nggih napa tiyang niku berarti badhe nindakaken sedaya napa niku nggih mestine dibarengi kalih eling dhateng Allah. Lah ngoten nah. Lah mulane nggih sebuti al-mahabbah niku napa? Ittiba'ur Rasul. Sufyan Ats-Tsauri kan ngoten. Manut Kanjeng Nabi niku intine mahabbah niku. Lah nek seneng Kanjeng Nabi ya melu bangsa ngeten-ngeten iki. Nggih, melu. Lah, ngene Arisalatul Muawanah apa namanya terpauti derajate wong mukmin keparek karo Allah iku sak pira wong mukmin iku melu Kanjeng Nabi semakin sempurna oleh melu Kanjeng Nabi mongko kepareke karo Gusti Allah niku luwih sempurna mesti to nggih jangan lah mesti niku logikae masuk akal niku logika ngoten niku badhe dahar eling Gusti Allah mesti nyambung lho lak ngoten lah lha nek sampun ngoten nggih pun derajate nggih terpaut kali wong mukmin liya. Jadi artinya nggih luwih sempurna keparke dhateng Allah niku. Nggih pun warwaina lan riwayatake sapa fi sahih Muslim aidan halimane. Fi hadis Anasin ing dalam hadis Anas al-mustamil kang mencakup ala mukjizatin ing atase mukjizat zahiratin kang zahir min mukjizati Rasulillah saking mukjizati Rasul sallallahu alaihi wasallam. Lamma ta'ahu nalikane ngundang ing Kanjeng Nabi sapa Abu Thalhah wa Ummu Sulaimin lan Ummu Sulaim li ta'ami marang daharan. Summa qala mongko ngendika sapa Kanjeng Nabi, qala ngendika sapa Abu Thalhah. Qala ngendika sapa Abu Thalhah. Summa qala mongko ngendika sapa Nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Idzan ngidinana sapa sira li asratin marang wong 10." Faudina atau fadina? Fadina mongko ngidini sapa Kanjeng Nabi laha marang Asyra padakhalu mongko mlebu sapa Asyra faqala mongko ngendika sapa Nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kulu mangan sapa sira kabeh wasammu lan nyebuta sapa sira kabeh Allah taala ing Gusti Allah taala fakalu mongko padha mangan sapa Asyra lah ngeten nggih nyebut Allah eling Allah niku nek saged nggih dibarengi kalih nang jerone ati. Tapi nek menawi mboten nggih, ya gak-gakane napa nggih, dadekno bibit lah. Nggih. Lalu mawon kados wong salat tenan. Wis apa Allahu Akbar sak suwene sak detik lah meneh. Ilingo nang Allah ngoten. Allahu Akbar suwene sak detik lho ngoten mawon nggih. Suwene sak detik ilingo nang Allah. Dene kok marine terus marino merono-merono ya wis kirangan malih. Tapi gagane niku ngoten gagane. Lah niku artine ngeten, artine ngeten. Iku dadekno bibit